garukan. Ah iya. Ya Allah, ya Rabbi. Wong wedok kok nuwun sewu pethethekan kaya ngono piye jan kula. Lala, astagfirullahaladzim. Ambet jabang bayi. Asa Allah. Mbok teko. Ngopo Yung? Ngopo? Ya kahanane pancen ngene iki. Dicasi mikir kuwi. Masya Allah. Mas Kasono. Dalem. Nggone nek jero men. Lah nek jero mlamat no. Lah iki nudan ora banyu mlebu kabeh. Oh iya, wis jelas. Niki wau cacah gambyong te mriki. Heeh, nyambut gawe ning kene. Lah ndi nek do eneng? Do prayon krungu sirine mlayu biayaan kabeh mau. Kayak mau ki ceritane ki. Piye? Nesu karo aku. Lah apa sebabe? Tak kon nyurung montor kok. Lah wong wedok kok nyurung montor. Munggah kono kuwi gak kuat. Medhon nyurung terusan. Lah yo petok kok gorene. Tak celukane ya Mas ya. Heeh. Cah pira ki mau? Ana bocah 6. 6. Darmadi rene. Sian to? Dalem. Wedok nek Darmadi to. Lanang. Oh, lanang asline. Yen awan ki lanang, bengi Darmasi. Oh, no. Ya. Darmasi. Darmadi karo Bambang Suryono. Nah iya. Bang. KMB. Heeh. Nemo loro jinem. Ning madianu nduk. Dadek nining kuwi. Sore-sore padang bulan. Si. Bambang karo Darmadi. Iki karo penyanyine KMB moh kalah. Emong Nita cipluk apa? Ya Ayu Darmadi. Karo Bambang. Iya. Ayo kono nduk. Tur kene Sri. Enak ora manak ya kene iki. Hah? Enak tur ora manak ya kene iki. Kandhani banci ki ra iso manak ning babrak kok malan kok. Terus sapa neh iki? Sapa neh? Bima. Lah wedok kok Bimo ayo. Ya Allah. Terus Sutarno karo Budi. Saya mau tamasya. Sing diceluk telu kok sing metu loro ki ning diliyane. Kowe budek kae. Bima. Bimo ndi Bimo? Wong uyuh sih. Saya duduk sendiri. Nek usah salin monggo manteni nggih. Jejer telu. Madhepe ngendi? Siji rono. Ora apa-apa.
Sutarno, kowe kono. Ayo nang kono. Jogete dibarengki. Turi putih tritatu. Kembang Melati. Bali tenaga lanang ya iso ae. Malah rasa ya Sri ya. Gayane elok nang. Celuke atma kok ramu. Sriyanto, lagi lekasan Bambang jare. Keri dhewe corong rene rang. Ladies and gentlemen, Miss Corong. Garuda Pancasila. Syutinge ya nasar kok. Baris, wah, dah. Hormat sak rampunge ngono piye. Ayo rene, Corong. Bocah nek ranek sing papak blas kabeh lincip ngene iki piye, Rok? Lambene lincip, susune ki ya lincip miring sisan. Susu kok metrek nang kelek ngene iki. Ning anu kok Sri. Dalem. Kuwaci pangan luwak. Apa kuwi? Rego banci saiki mundhak. Kandhane. Mula domoh dadi banci ki mong, Mas. Demoh. Demoh. Domoh lha kowe gelem apa piye? Sotah wis 3 taun kok dadi banci. Gerangan mo. Banci tuwek rong enek ya. ya. Ora payu dhewe aku. Ayo, Nduk. Iki mumpung ketemu KMB. Derek mayu bagya dumateng temanten sekalian Mas Kasono. Mas Ri. Mantane kakung saking pundi? Mije saka Tukorejo, Bothok. Kerja. Bothok Tukorejo? Heeh. Pom bensin iki pundine, Pak? Lere pom bensin. Bar jakong nggone Tri Bothok mantan RT kae. Enek ora kae? Tukang lemote ra umum kae. Ayo, mumpung ketemu KMB. Zaman aku dhisik ajar ncuk lampah ya ning Bothok kono. Melu Gita Pak anu Bu Gita. Bu Gita apa ana iki? Ijek ora sih kae iki? Piyaine ijek ora? Pun boten enten. Wis gak ana, wis warga langgeng, heeh, ya warga langgeng. Ayo, mumpung ketemu KMB, Corong kono. Darmadi.
Bambang kene. Yo yang merasa tercantik cejak mantene, yang merasa tercantik. Budi Bimo Sutarno. Jeneng kok malah nratap. Ngetan Bali ngulon apa sabian ning kelakon. Ayo yo. Yang semangat sanajan gone jer-jeran iki gen nguatke kentol-kentolmu ku. Lah ya Allah. Biak teko dhuwur. Ngetan-ngetan. Maju. Mundur. Mundur-mundur. Maju. Maju-maju. Maju. Maju, maju, maju. Cara nginasar kudune menggok ngiwa ngono kok ya. Ganggu tukang foto. Mundur-mundur. Oh. Dodok. Awas kecepit. Adi lanang kecepit bahaya. Ngadeg. Dodok. Sing slep-slep ngono lho, ingah-ingih kaya ngono. Tak bayar, tak undaki kok. Sri asam urat ya. Asam urat. Apa kuwi? Lha asam urat penyakit kuwi kok ndak dodok. Maju. Ger walah. Ger. Kesempatan. Majur jo. Pendidikan militer kok. Lah iya. Taruna. Mundur. Mundur. Kerangkangan. Lesot iki piye? Disampirke mae dadak ngangkirke Gak gorem. Iku mulih do tuku remasan boyak iki. Bambang. Tarno. Bimo. Bim. Pas men ya. Demenane sing ngedram ketoke. Ada chemistry-nya, wis ora? Bimo. Budi. Bud. Tenanan patak raimu. Gak semangat to, Bud. Budi. Wo, jaga wibawa kok. Ya wong wadon yo kudu halus ngono kuwi. Cara mingkem mau mangap-mangap kaya nyawa kudu lancar ya. Darmadi. Dar. Corong. Edian. Lambe tok. Sing ngobah ki awake ora lambe. Sing corong iki. Awake. Lambe spesial kok ya. Corong-corong. Maju. Maju.
Maju maju. Alah, maju maju. Maju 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 maju. Maju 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 maju. Maju hop mundur. Kebablasan. Mundur. Ayo tes kuping, tes kuping, tes kuping. Gen, mangap-mangap boyak gini. Aku ora ngrasake. Sri, nyawa aja dolan ya Sri ya. Nyawane serep ae. Kiwa, tengen, maju, mundur. Sing ngarep aman. Kandhani salahe. Ajur mburi ngarep aman. Madhep nang dekor. Cara kayak ngopo? Gogoh lele po? Ngapa orang nek ngencek ngono? Wah nisih Sri, nisih jare. Palang sepur dilumpati. Ayo padha bangun nagari. Tugentung asih. Tinggi sekali. Bima. Dhuwur. Budi. Awas. Bahaya. Darmadi. Cara nek rupane melas. Corong. Loh, ya ta. Ngece ta Sri. Genah nek ngece kuwi. Mergo kowe ora mumbul munine beda. Ayo bali. Yo, corong. Allah. Gila nih bocah. Arep metu. Man metu ngendi cah? Hei. Wah. Hei. Padha bacine. Aku yo baci. Sesuai. Ela. Kita kan sesuai. Ajur jo. Hei. Au. Aja kuwi padha wedok kok. Main lama kok lho. Saiki pensiun. Awas. Ayo mapan metu kene. Iki dalane kaya ngene mbok mlaku sing Bocah kuwi nyawa ya Sri ya. Wis mainan. Timun sigarane ayo bangun negara. Dedelak. Seneng ya Sri ya iso sowan rene. Ya seneng Mas. Alhamdulillah. Dalan rezeki nggo awake dhewe sak kanca. Piye ri? Tukure mason. Ngapa? Kok ya umat Ya Allah. Nduk anakku kabeh mumpung ketemu karo KMB. Gedruke Sragen.
penyanyi spesial Gedruk Sragen. Ayu-ayu. Gedruk kok dilawan. Ada. Nita dideke yae. Ini cuy ra ketemu. Lha iki ngopo? Ketoke sak mid in. Nining ya lho, nining. Sak mid in. Nining ya lho. Nining adipek bojo Dodik kae kok. Saleting kae. Oh, Nining Sidoarjo kuwi to? Heeh. Ya Allah. Kembaran. Halane ya lowong kok. Kan iki pelampung. Bojone nek sing nyiter kuwi. Tuwekan rada rabi-rabi iki. Urung wayahe kok ya. Penabuh KMB ora mantan penabuh sedap malam kabeh. Wo ngono Sri. Kandhane sing ngebas kan dhisik. Rumangsane sing nyetir kae asline iki kesere kene. Sapa? Sing nyiter kae. Kuat cathek-cathekan deh. Ayo, Dok. Nit, nene. Bubayan no lali. Ditata komposisine. Ayo ki gandeng gone kaya ngene iki, engko ya mlayu rono, ya mlayu rene. Aku ngerti. Tengah no. Oke. Tarno kono. Ben tamune sing kono ya pirsa, heeh, sareng ning isor. Iki engko ya merembet rono, ya Ben merembet pirsa sing kono. Ya. Lagune Ningga Katresnan bersama Gedruk Sedap Malam KMB Sragen. Asri. Asik. Sri wis cocok ya, jumbuh. Kandhane. Gerakane sama. Kono ora ketok, mlayu rono kono. Yo sing isor ben besok. Lho mlayu rono. Wes. Lah. Oh. Oke. Jejer. Oke, sempak teles, semak kompak anti males. Yo. Mbak Ciplu, Dalam. Mas Dadek ingin ikut. Jaja ikut. Ya Allah, aku juga ikut. Tak omong, jajakan metu kopi 3K ya. Ojo deh ya. Asik sik. Tak suwun pinholan bagi. kulino garuan ya, kulino mlayu ya sih ya. Nah iya. Satpol PP pirang-pirang. Aku melu iki wae aku. Ayo. Lah penyanyi ini ya. Aku melu iki wae. Ayo iso pasti men. Iki bubayane edan kowe. Tak melu. Demi uang kok Sri ya. Saut
profesional yo ngene iki. Wes. Aja lali pawelingku. Yo yo yo. Awas gedroke. Yo. Gaib. Sampe nyanyi rene yo. Rene ora bawae kowe. Aku kok. Iya, rene yo. Rene ra. Piye? Rene. Karo bubayan kan wani ngeyel kowe. Ora robo kowe. Arep ngeyel kowe. Yo. Ayo Rene, Rene. Rene, tekan kene. Padha leh dipeme. Tekan kene. Ayo sing liyane Rene sik, ngeyop sik, ayo. Rene. Eh, Mangsane nek obah. eh. Cempluk, garing diserap ya. Nyanyi, mana? Eh, Sadale sobat. Ger mesakne. Oh alah ger. Ah, nyanyi. Cengingan Gedrone, pola gedrone. plolo. Sikile panas sih. Oh alah ger. Sing nyanyi kowe sing joget aku. Oh iya. kok. Sampai. Yo, nyanyi ya. Nangis gedrok kok. Nangis sakjroning ati. Matane iki dirungokke. Lah panas sih sikile. Matane iki dirungokke. Kowe iki nyanyian aku pemimpin kok malah mbok atur. Ayo Rene panas nok nang ngono. Hukum karma. Ya, nandur kudu ya ngono kuwi ya. Halo. Gini ya panas. Ya. Wes. Ya. Terima kasih pahlawanku. Kanca Tebansi. Ya, terima kasih. Iya. Ajur Sri, ajur. Kowe kok mulai njaluk duit Nita ora. Yo. Ha ning kene wes panas tenan juga. Yes. Mau gedruk wis. Gedrek wis. Saiki ganti Bali. Nanone none tak ketak delu ngono kae ya. Gil-gil. Yo balen. Jokete Bali. Tak suwen rina lan wengi. Karo milik-milik. Mripate milik. Rupane corong nek kaya leak. Wedi Bali. Kaya apa le ya? Nek baleni iki pak balenane iki corong tok iki. Ngono. Ya, nana. Tak suwen rina lan wengi. Profesional kok sini. Elok. Joget Bali kok tangane ngene iki yo. Kiting kucing. Bali kok sawah. Ayo coba. Cah telu kayak contoh. Baleni nit. Baleni. Gali. Yo. Tahun nana wintaran
Bali yo kaya cakil. Bali yo cangkeme ngene. Kulino. Ijek oke. Ijek si jingkas. Oh, jingkas. Garap rok kari dhewe. Yo. Ojo lali pameli. Pasugatane es rong paripurna Sri kawimbuh temanten leh ganti busana rampung. Wis jek suwe to. Sak lagu kas mbok menawa. Joget rok kok ngobat nyabetke rok. Ya rok iki. Ngono kuwi salah. Rok ya sing ngono kok. Rock iki lho, corong. Rock itu gawe daster, blues kuwi tunggale. Ayo baleni. Oh, iya. Ora iki sesama banci nek padu ngono to mangsaku iki. Itu namanya banci teraniaya. Ya iya to. Sesama banci barang. Masuk. Ojo lali pameli. Dari paripurna. Mulih ya ora nengan Mas. Lah iya matura dhewe kono, ngersakne apa kono. Blusok ana. Blusok ana. Ayo. Kuwi nyaut apa kuwi? Oke, mau jeglok. Ayo jejer sitok-sitok. Ben kaya wayang wong metune sitok-sitok. Kemudo cakilan. Rit. Budi. Oh. Ngene lho. Awas, oh. Hop. Wah, elok. Ya. Ganti. Ora iso salto. Yo. Sambung. Awas. Hop. Was. Awas. Awas. Wah. Awas tamu. Wala rusuh Dendang. Wih lah dalah. Cakil tenan ini. Wis rasa. Ojo satrio. Oke. Cengkolin nang tralis saja. Ojo. Awas. Cakil. Ayo.